pegangan belas karena ngopi ada duit orang tanpa pasar belas nih duit. Wah, banyak bukti. Apa yang sih? Wah, dia mau blast. Ah. Oh, apa malah sambel? Wah, ini alat mening. Hati. Ngene iki lho urip ning desa penake ngene iki. Nyaruk sak nyaruk nemu bakal. Nyamplok sak nyamplok, godhong telo nyamplok dadi jangan. Ngene iki Gusti Allah, ini nikmat ini masalah. Jajal ning kutha. Nyamplok sak nyamplok ngabengep kabeh kuwi. Wis dadi iki. Angkot. Woi mas, woi, onde? Iki ngotot senar, le senar ngono mau. Senar ngotot bil. Dan aku bawa, en lah yang betul nih. Wah, bergerak nih mas. Mangan apa toh? Arek ke alasan mancing lo? Arek mancing. Iwa bantal bantal mau ngono ini. Buyan. Buang buyan kau nih? Baru ya? Dua. Lah oleh mumpring kok ngendi, Mas? Ini Mas rencang ngono lho. Nemu. Beh. Piye lho, Mas? Piye lho? Beh. Walah. Walah piye jane mak ndak paham aku. Kuwi prank lek aku ndelik nek wit pirang-pirang tahun kae lho. Ngapa tak gelayangan no. Walah. Piye lho? Karena lapar merubah segalanya, Pan. Salah sopo ra? Olah-olah godan. Ngono ya sampean teko osik. Dino wis tau ngomongi aku. Lek udu hake kok jadi cukup. Yo bene. Nangis. Wis aku pengmu ya. Wah, ini mau cah cilik. Egois we. Loh, we piye to malah ngelokne aku jane? Jane piye to kowe? Wis nganu. Kira aku lo bacokan. Wanine karo cah cilik. Kira. Wah, ini kan cah cilik. Aku lo bacokan pannya, aku lo bacokan nyapur tok lokone kaya ngono iki. Eh, iki nyapa to udah rame-rame iki? Iki lo Pak Lek. Wong preng lek nyinggahne pirang-pirang tahun, malah dicukuk nggih balasan pancing. Iwak teri, iwak paus ora ngurus. Karena lapar merubah segalanya. Salah sapa ndak olah-olah nek sore kena mau belas kae. Udah pura mek pring ya, golekne kae mburitan kok. Alah wong dapur pring ngene kok gitu karan lho bodohane. Kowe ya aja kaya ngono, go cara cah cilik kaya ngono lho kowe iki. Ngene iki engko lho lek oleh iwak ya dipangan bareng. Wis kali kok ngono, Gus. Arep. Oh. Tulek kae. Wis kowe gek adus. Salat. Ngasaran kono. Nggih, Pak Lek. Lah iya, iki kan sasine wis sampe kasih Ramadan iki wisan. Ya tok dicethek karo Gusti Allah. Ya tok wis ado Gusti Allah kowe. Piye carane dicethek karo Gusti Allah? Ya kuwi mang, salat, donga, ibadah yang trenten. Ya ngono kuwi. Te Gusti Allah nang ndi? Wah, Gusti Allah nang ndi ndek enek wong kaya Agus goblok kowe. Gusti Allah panggone ning ngene. Ora ado kok awakmu asine. Tapi lek kelakuanmu koyo agak koyo ngono kuwi, kowe susu ado karo Gusti Allah. Kowe ro apa ora? Kowe urip ning donya iki nyapa ngono paham ora? Nyapa bali. Mangkane lek ngaji dirungokne kiyaine. Wis rasa ado-ado kiyaimu. Palikmu lho contonen. Wis banyak hal yang aku alami. Kowe arep model piye esuk bakal bali ning kono, Pak Ganjar? Wo.
ngono ya, Pak Lek. Ya wis ngono kuwi. Wong urip ibarat ada nyangka piwan kabeh loro, isine kabeh 11. Loro kuwi ngerti apa kowe? Wah. Apa kuwi? Iman karo Islam. Loro kuwi. 11 kuwi rukune, 6 karo 5 dadi 11. Wes gek nang salat kono. Rodok dicedhek nek Gusti Allah. Aku minyes tau gak bodho kowe, kowe rung tau gak bodho aku. Pengalamanmu sik kurang. Aja gruduk-gruduk sik enom. Beling ora apa-apa ning pahe eling karo Gusti Allah ngono. Bareng ngono. Dadi ade mlaku sak mlaku ben enek batasane ngono. Wong ngene iki kleru, ngene iki bener ngono lho maksud e. Ngono to. Ya wis, kono. Yo Pak Lek. Yo. Masuk iki. Nyong mabek nyabek iki, Pak. Gede gede gede. Iki apa lho cacing so koyo gedhe-gedhe lang leong iki. Wah, iki malah mesti oleh, Pak. Bantal-bantal engko. Wes tapi ya ora mesti, kadang ibarat cinta ngono ya wis kadung diberi harapan yang besar akhirnya mengecewakan. Menangis hati ini aku ora peduli. Hancurnya harapanku mutar karepmu. Kasihmu yang berubah aku wis kadung megah. Itulah alasanku aku ngombe ciu ya. Nemu gendel ya. Nemu gendel ya. Titis gendis tangan cekot. Malih titis. Iki yo. Zaman berjuang kekelingan anak lanang. Wah iya rasanya anak aku. Ibu cukup ini ngapain ini ya? Wah iya dikau Melayu. Yus ngono kuwi nanti ya. Wanita itu ibarat sepeda motor. Kalau sudah dikelilingkan lepas saja. Ya wis ngono kuwi lho, Ndeh. Hei, nyapa wani ngono? Sing-sing kene lho. Masane wong mbae. Wah, ya iki aku ora gelem mangan. Cacingku mantaimu mbae. Kotlok kowe kotlok, asli kotlok. Sing-sing kene. Kowe kotlok, kowe ngalih apa ora? Tak parani kowe Ade. Dilangi sing kali Ade. Wah, sing kotlok tak bandem kowe. Tak bandem ngalih apa ora? Mahku jumblenge bubek. Tak bandem ngalih. Aku pengen sing ngene iki wis wah ya Allah sing wis wah ya sing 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 wah kotlok madhewe aku pencemaran pencemaran ngakle taimu lho sing sing kene lho kotlok kowe. Wah, kita kene iki. Aman dari pencemaran orang ngising lek ngene santai to. Bismillahirrahmanirrahim. Wah.
Kotrok! Oi! Hei, hei, hei! Hei! Kotrok, kowe kotrok. Kowe matamu ndak nyaman ngene mau mancing. Hoi! Nyapo gabran? Kan ini negara. Ana mancing ning matamu ra sawe. Rene. Mah, aku gelawo. Lah matamu aku gelawo, Yan. Lah ketara. Kotrok kowe. Mah. Nek carane koyo ngene ora usah salah presiden sapa ae, ndak orang gumun aku, orang peduli, enggak ada mana angel yang ini loh. Iki alam loh, iki padahal. Wah, cok aku nesu ini bilan. Wes, aku nesu tenan iki bilan. Tak mancing main kolam emotin eh. Nah, aku ambil motin dulu ya dewe minta dosa. Wah. Go, le. Oh, eo. Eo. Hei. Eo. Ini tidak tawar ini seperti gereng ini. Kalah-kalah garingan lagi pak ini kan, weh, tidak kena cepat. Ayo, nah. Ayai, ayai. Wah, lama tintak koi malah. Wah, masalah piye iki. Amit to, Den. Eh, masalah. Ayai. Aku tuh melarikan diri iki. Hah. Karena sejatinya manusia bisa lari dari kenyataan dunia, ayah, tapi tidak bisa lari dari kenyataan cinta. Wih. Wow!